Anu dugi mriki jam pinten Mbak Lilis? Banduwe. Lho. Lah kok melungker ilate. Di panitia bilang Aduh bunyi, aduh lulup. Piye Met? Lulup. Atu. Yo. Apa kok iya ki? Urung-urung wis ngajak ngono. Ngono piye lho? Itu ngono. Masa itu? Walah lho ketu. Pikiranku wis gak ketu. Sopa lho. Kowe iki mbok yo berpikiran yang positif. Biasa kowe. Pikiran yang positif, jangan berpikiran negatif. Tahu positif aku bingung nyidetno ya. Lho. Iya tuh, awen. Tuh. Piye? Kudu awen-awen. Wis yo kena. Aku ngengei. Oke. Apa? Awen-awen namanya hubluk. Apa goblok iki lho piye? Lah kono apa to? Lah mbok ditakoki sing cecok to. Aku diambil-ambil. Terus Awen. Awen. Oke. Saiki apa sesuk? Oke ae aku ngejak kawin. Oh. Kowe yo gelem? Yo gelem lho. Ora apa-apa terusno kok. Aduh lho. Kawinmu lho. Awen. Cincin kawin. Jaluk cincin. Wah, aja meneh kok cincin akeh bakal tak turuti. Akeh nggo nuthuk cengelmu kuwi.